Rane lo nah. Dua tujuh empat tiga 27 ki nomor jaran, 43 nomor janda. Wah, mau menembus ngono sugih dadak aku. Tembus jenah iki. Wah, terus Dek, sarapan toh? sarapan dasmu atos. Gasku lho kletakno. Iya toki. Nya tuku gas e, Tuku dhewe ra iso toh? Takon ku lho. tak kepro dasmu lho engko. Yo. Loh, kok iki?